membahas TPM biasa kalau anak-anak seperti itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iwan juri ingkang kinurmatan, kanca-kanca sedaya ingkang kula kursi tapi nak menawi kakung namung dumugi dhateng Gapura. Nggih ta? Iku dipilihke sing cendhak. Saged. Terus saged nggih. Wong saged mawon iku dibuaten. Nek jenengan pamrih kakung nggih kedawan. Iku Suratman anu napa kan urutan pembentukan napa lupa anu lho. Kita dereng enten kajenge mboten mlenyek kathah didamelke. Mungkin ringkes. nggih, berarti nanti kula matur enten WA grup ta nggih. Dinarum suara bangsa kang angrangin ambaban lagi minggahipun temanten dhateng sasana ringgo. Iku nggih mboten apa-apa nek mawonipun dipun tata basanipun lumarapipun si temanten putri akhire tumuju dhateng sasana ringgo. Menika mboten sulih tembungipun aku pambagiyarjo nggih. Pambiwara iki jejere wong. Orangnya aku jadi protokol bahasanya. Protokol itu bahasanya pambiwara. Iya. Kira-kira saya ngerti. Digolek tembung sing pasak temah. Saengga menika punika tembung ingkang pas ingkang sak temah dadosaken napa ngoten. Dengan sama pribadi katuraken Roko Mas Kori Asicara angka kalih Pawal Pasuryan lan panalih dinten Joko Layon sama pribadi dipun pratunisaken Bobo Sutarto. Dunia dicara ketiga atur pangabdian saking panandang duh kita ingkang samangke kasarila panjenenganipun Bobo Ardiman minangka talanging basa keluarga. Minangka talanging basa keluarga panandang duh kita. Jumenengipun dinajaran Bobo Sulatmo balasan Bobo Sutarto. Langkung kasing adicara waosan doa ingkang samangke katuraken Bobo Haji Wasisno lan kalajengaken bidhaling layon tumuju